Der ta. Der. Sapupuh Tringsingan. Wes saiki iso nganu lho. Aja semelang garwane wong liya. Piye? Tanduk terus. Tanggung. Bareng sampun bebagian
Jadul derek sinau. Wis. Nah ya biasanya entuk donatur lho jenengan. Wis entuk HP ya. Ning Gareng. nopo sli kamu tega Sembah nuwun Mbak Eva. Ayo Mas. Cinta buana. Aku sedih. Besok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang ubang-ubang piteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane
Ayo mas. Cinta Buana. Cinta buana lo iki. Ayo mas. Luwih becik patenono timbang perpisahan rinjang tias lesya nek rewangi samudana marang kulawarga garwalan praputra lewat kincanging nyalesku kewawangan rasane atiku senadyan musling serius aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadukung animpro jiwa ragaku kok urung kahurmatan apro robo kadya pinjo Ayo Mas Edi. Lanjut bocah gunung spesial nggo Demang bola cokek. Tak sawer. Seket. Saya kecek. Jare 100. Oh, 100. Oh, Yo saya 50 kecek. Ya karo wes. karo bola yo 50 sik. Oh iya iya. Iso. Entek kese ya, Mas. Abot. Semangat Mas Fakit nggih. Sing penting rekening aman. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah sak isine kowe apa wae nadyan sesi deman mesti kasembadan iya
sayang? Kalau haid itu jangan cepat-cepat. Kenapa? Aku kusut. Hah? Kusut. Kusut? Pak aku yes. Abot. Aku Cino. Apa kowe ora kelingan dolane omahku ana latar padha lelungan kegocekan karo aku. Ayo. Maksa banget. Nadyan aku bocah gunung Jobangan gunungku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isi dadi lakon ninggalke siramu ora orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Iya, muga-muga aja nganti gawe gelo ngati pina-pina ing rubedan ya mas ya mas apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungan kegocekan karo aku. Ayo sampun mas Nggih, terima matur kasih. sumanuwun.